Iki tangane iki ra ning kene iki. Tangan nang kono kuwi elek ngono lho. Wong susah ki ora prayoga. Bagong yo kekendelen astane ndara kok didunke. Men gak ngendika. Ora mung ngomong anu kendel wae ngono kuwi iki apa ana kawan ki marai repot rasane ora. Ha iya. Arep nembang apa Bagong? Slendro. Oh iya. Patete 9. Ya. Nembang apa? Tak bawanane dhewe, Pak. Ya. Aku nek karo kanca-kanca ki srate percaya. Waduh. Tak bawanane ya, Pak? Ya. Bawane kaya ngapa? Miat langening kalanggiman. Agar pandan moncar. Tinon ler kekonang surem sorote tahan padang. Kasoran pacaring purnameng kekono dasari mangsa katiga. Kendel madyaning wana. Sang Permadi nalika semanten midhanget sabdanipun ingkang Hyang Wiyasa ing Saptaarga. Bilih kinarya nyusul dhateng ingkang Raka nenggih Sang Bratasena. Ujab kacarita ingkang kekalangan Mahawan Gegana. Nenggih pandhita ing sumur gumiling Sang Begawan Anggara Parna. Mulat Sang Permadi jumbuh kan dawing Sang Hyang Bathara Indra. Bilih para Pandhawa ing kedah mbabar negari ing Amarta ya wujud Wanamarta. Sigra sinaut saking Dirgantara kagat kadur kasang kula Semar Badranaya wau. Glibet Ndara Permadi ilang lagi meneng wae, Truk. Heeh. Piye, Pak? Piye, Pak? Kok tanggung jawab men. Ora mung meneng wae. Ketuane rombongan pamomongi kowe. Nek kowe ora gelem paring pangandikan gawe srana supaya Ndara iki ketemu tindake nyang endi dicolong karo sapa? Sudu Semar kowe, menengo do ning mburiku kene kabeh. Mareka den prayitna semore reseka balik titiyane gandayane Trisanya Purnama sasi ki Lurah Semar ndumuk kuncunge tegese duwe gawe nalika semanten sejatine wis weruh kelawan kasunyatan Lurah Semar parandening mangke nanjihaken kelawan ingkang putra nenggih Sang Surapati ya Bathara Indra. Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik. Kaget kowe tak timbali. Iye. Siwa Ismaya ndangu dhateng ing putra pun Bathara Indra. Ndaraku ilang. Mongko disaut kaya wujuding Brahmana yaksa nanging dudu jalma wantah. Sapa Indra? Menika abdi kula, Kyai Semar. Waismaya menika abdi kula naminipun Begawan Anggara Parna nanging bangsanipun Jim. Mapanipun wonten ing pertapan sumur gumuling panci kula dawuhi supados mboyong wayah kula pun Permadi. Sampun kuwatos Waismaya. Wayah kula pun Permadi mboten badhe kenging menapa-menapa sabab namung badhe dipun paringi dawuh bab pengapesanipun bangsaning Jim. Mugi andadosna ing kawuningan bilih dinten sak mangke sampun pundhat lampanipun bangsaning Jim ing mapan wonten ing Wanamarta. Wontene Wanamarta menika mangke badhe kababar wujud negari
Pandhawa ingkang dah nampi negari. Ngendi mau? Sumur Gumiling. Tak jujuke pertapan Sumur Gumiling. Miang lunging gadung malengkung lir kalersan Pinto kesmo mepanging ismo Nuwun sewu Raden ngantos kula ninggaling tata krami nyaut ngandika Raden awit sareng kula waspadaken saking Dirgantara jumbuh kelawan ngendikanipun pepundhen kula Pukulun Bathara Indra ingkang dawuh kaliyan kula supados ngupaya wonten pundi dunungipun satriya bagus ingkang kadhiraken Panakawan sekawan cacahipun menawi boten nglintu panjenengan ingkang kekasih Raden Permadi yo penemban aku ingkang aran Raden Permadi dipun tepungaken kula menika Brahmana bangsaning Jim inggih menika Begawan Anggara Parna lan mugi andadosna ing kawuningan sabdaning Sang Hyang Bathara Indra bilih boten dangu malih wana marta ingkang sejatosipun wujud negari namung negari kajiman menika badhe kababar kamanungsan wonten ingkang tinuding sarta sampun tinudrat nampi wujuding negari inggih namung para Pandhawa klebet sengandika Raden lan mugi andadosna ing kawuningan Raden ingkang raka sakmenika nedheng kaningaya wonten tengahing Wanamarta kawon kaliyan bangsaning Jim nanging paduka sampun ajrih sabab kula kadhawuhan nyaosaken wujuding pusaka inggih menika wujuding pusaka
ingkang kinarya pengapesanipun bangsaning Jim setunggal aran Risah Pranowo angka kalih Oyot Bayura angka 3 Watu Timpuru. Lisah Pranowo niku menawi kasipataken wonten ing netra saged nyumurupi bangsaning Jim. Menawi Oyot Bayura kasabetaken wonten ing bangsaning Jim saged lumpuh tanpa daya. Watu Timpuru menawi kasawataken bangsaning Jim saged lebur tumpur tanpa dadi. Mila Raden, pusaka 3 menika monggo kula aturi nampi dados sarana anggen paduka badhe narbuka wana marta dados kanugrahan tumraping Raden Permadi sak kadang kadheyan Raden. Yata laruta saking godha sang Kurakala yen amutusa sang Sri yen to pancen kaya mengkono mremban aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan ingkang sabanjure sasampunipun jengandika nampi pusaka 3 kula aturi sumusul dhateng Raka Raden Bratasena selak mesakaken kaningaya wonten tengahing wana kula ingkang badhe anjampangi tindak paduka Raden. Katinetraning angga rapa sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca mangsuli kandha kajeng Raden Bratasena ingkang kapilut ing pedhut mawa wisa daya kemandening patih sapu jagat nalika semanten dadanmu bah dadanmu sik kocap tumiuh saking Dirgantara putring pringgondani nenggih sang Arimbi patobat Raden panjenengan kaya menapa Raden. Ridho mangawur-awur-wurahan tengaraning ngajurit gong maguru gongsa tetekaya butula patobat Raden saking atebian kula midhanget pesambatipun Raden Warakuda Raden Bratasena jebul panjenengan kenging daya kemandhen kados mekaten boten saged nglawat Raden. Wah, iki sapa? Kula pun Arimbi. Arimbi. Inggih. Menapa paduka Raden kersa kula caosi senjata pitulung. Srananipun kula ingkang saged mberat penandang paduka Raden.
Yen pancen arep nulungi karo aku kage, aku tulungono. Nanging nuwun sewu wonten pitumbasipun. Pitukane apa? Menawi mangke Raden saged wal saking bebaya menika panjenengan Raden kedah kersa nampi anggen kula suwita. Tegese piye? Tegesipun kula dipun wengku dados garwa. Wah, dados pundi Raden? Aku durung weruh rupamu. Aku durung weruh wewujudanmu. Tobat kula menika sresya ing warna. Kula menika ayu lho, Raden, panjenengan getun menawi mboten saged nampi kalian kula. Wah, tenan. Inggih saestu. Yo, yen pancen tenan aku gelem. Kersa dos pundi? Gelem nampa pasuwitanmu. Kula aturi sumpah, Raden. Wah, dadak sumpah. Kedah ngaten awit kula menika apal kalian bangsanipun priya. Menika asring tumindak cidra. Mboten netepi dhateng sumpahipun, Mbah Tobat. Kula mboten kepengin kula menika dipun apusi keberapa kalinya. Wah, yo aku tak sumpah. Estu Raden. Yo. Sineksen kiblat papat segara gunung isining rena wengi. Yen kowe iso mitulungi aku sagu nampa pasuwitanmu. Tobat. Nyuwun pangestu Raden, menika badhe kula berat pedhut menika. Yo sakarepmu. Dateng kula lajeng mlajar Raden Bratasena Wadoban panjenengan sampun kados mekaten lho satriya kok ngulun ngincati apa sing wis diucapake Raden. Gonjang ganjing langit kelap-lapaton lur kincang ing risang mawe gandrung permati kula wonten dawuh ibu ndak dawi sumusul karo dulurmu tuwa malah teka kowe bali meneh marang pertapan pun ibu lagi wae mudhun saka pertapan ibu namung badhe munjuk atur jumbuh kalian pengendikanipun Begawan Anggara Parna ing minangka dados utusanipun Pukulun Sanghyang Bathara Indra bilih sejatosipun negari Ngamarta utawi Wanamarta menika wujud boten wujud wana nanging wujud negari ing minasta negari Ngamarta inggih Ngrendra Prasta negari bangsaning Jim mengkono inggih malah kula dening Begawan Anggara Parna paringan 3 pusaka pengapesaning bangsaning Jim tuwin paring dawuh bilih sejatosipun boten wonten ingkang tinuding nampi kanugrahan negari Ngamarta kejawi namung para Pandhawa Kanjeng Ibu. Bratasena anakku lanang yogene lah kok dadi kaya wong kamigilan kowe teka tanpa sraba-sraba. Wah
Wah, gila aku. Apa ya kae mau, Gong? Sengit karo kowe paling. Ha hubungane apa kak ora apa-apa Ndarawerku Bratasena iki noleh terus bet nganti laku. Ono apa Petro? Mboten ngerti. Jarine wau Ndara Bratasena niku kaningaya wonten tengahing wana. Lah kok niku pun iso kondur mriki malah mlayu-mlayu bantre raja. Wah weh wah weh wah weh wah weh. Aku dhewe ya ora ngerti Panakawan. Apa sebabe tobat Raden panjenengan badhe tingkah pundi Raden? Petro, Non. Mbok menawa iki sing marai gila bendaramu. Bayar dasmu. Ayo tekan kene iki. Ora ndedet iki rasa sok aneh-aneh to, Gong. Ana aku mendem. Dene ora ngawur. Oh iki Pak Yaudu kok. Tak jaluki susuk 3.000. Ngawur. Wajar. Tobat. Iki sapa? Nami kula Arimbi Gusti Ayu panjenengan. Aku Dewi Kunti iki wong tuaku Begawan Abiyasa. Dewi Kunti. Iya, Arimbi. Tobat. Ibu kula mawon ngati ibu. Wong ngene iki senengane golek-golek. Aun lagi tepung pisan kok ibu. Ini Ibu Budi. Ini Bapak Budi. Nek rupane ra padha apik ya kok. Ora masuk. Oh. Nek awake masuk. Iya. Lah masalah nak. Cah nekat kok. Iya karo omah piye? Beda. Bejo nek sing mlebu ya nek sing mlebu gedhe kae ya sama saja. Wis. Panakawan Permati wonten dawuh njubuka jemparing. Keparengipun Petruk Bagong Patenana. Piye to iki? Engko nek kene meneng wae dikira ora eksis, bareng ngomong kok arep dipanah. Menawa dipun keparengaken nganggo Kyai Brahma Warastra. Men kobong awake. Kejem tenan ya, Tru. Mboyo wis men. Ayo ora mandi wong adus banyu. Brahma Warastra ora bakal. Apa sebabe dene kowe tekan kene Arimbi? Kula menika kadang nata ing pringgondani. Nami kula Arimbi. Sabab menapa to kula bujung-bujung kaliyan pun Raden Bratasena Gusti Ayu nalika Raden Bratasena wonten tengahing wana kula ingkang saged mitulungi. Nalika semanten Raden Bratasena sumpah prasetya badhe kersa nampi pasuwitan kula nanging sareng saged kula luwari saking bebandan pedhut peteng. Sumerep dateng kula Raden Bratasena tumunten mlajar tobat. Manah kula sakit, Gusti Ayu, manah kula sakit. Yen tak ijoli Petruk gelem ora. Mboten kula sing ora. Ora. Asli, Truk, asli wis. Ora di anu ya di omongke ya. Aku moh kok. Petruk menika sinten? Abdiku ing pundi? Mburimu kuwi. Iya. Ayo dhewe apik-apik kok. Bareng karo aku kok iya iki lho. Kula mboten Raden Bratasena mboten. Anakku gila karo kowe. Nanging nyatane pun
ngatresnan kula menika sampun saged dipun upamekaken agengipun ngungkuli bumi menika. Apa tenan lahir batin saestu saestu. Yen upama anakku ora gelem, kula trima pados margining pejah. Badhe kula entengaken pejah kula trima. Mboten nyumurupi dhateng gelaring jagat eseming rembulan. Yen kowe ora kelakon dhaup karo anakku kowe trima mati. Inggih Gusti Ayu, tobat. Arimbi, pasuryanmu pancen wujuding raseksi nanging batinmu tan prabeda kaya widodari. Mandi ucaping Dewi Kunti.